Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah, dulu istilah mubaligh itu sakral karena balighu anni walau ayat. Dulu seorang mubaligh itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubaligh itu sebagian besar oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi? Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Jadi kalau baleni malih. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah, dulu istilah mubaligh itu sakral karena balighu anni walau ayat. Dulu seorang mubaligh itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubaligh itu sebagian besar oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi? Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Itu zaman Said Abdul Al-Haddad mun sering duka. Kam min da'in yadai annahu da'i ila Allah tapi hakikate da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah iki niru Mbah Mun, niru wong saleh-saleh. Saalime Mbah Mun nek mulang nganggo kitab. Paling ndak kaya kula ngeten iki kan kowe jek eling. Ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang Abbas saya. Said Muhammad Jaffari ndak karangan saya, karangannya Abbas saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Terus era Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asasiyah. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa. Kan jelas versi beliau. Tapi nak gue tanpa kitab, nggak mau. Wong mulangi Quran kok menurut saya itu piye jadi baik. Kowe ape ngaji Quran apa ngaji menurut saya? Mungkin ora mikir, nek dua ngomong tok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodho tersinggung ora karepmu, wis pokoke iki Wakulil haqqa walau kana murran ya ora ros, pokoke ngono aturane. Jogeman kena muni tafsir menurut. Karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufassir modern sekalipun asal beliau kredibel dipakai ulama kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita pakai. Sayyid Abbas tentu ya kita pakai, Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al-Ibris, Kiai Misbah Al-Iqlil. Aku es kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al-Ibris, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al-Ibris itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritani, kalau ora tau krungu menawa cerita aku, macam ora bakat krungunan. Al-Ibris itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasamanya sampai Menara Kudus. Lah KTP rak mondok rene sapa? Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi arian ngajine teng mriki pas apa. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di teng mriki teng Damar. Sing cerita kula nggih Mbah Pas zaman Sugeng, Mbah Pas cerita dhisik Kang Nawawi ku ning kene iku pas sampai nulis napa? Ibris ini mboten enten komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan. Dulu Raden Asnawi nulis ya sebagian di sini. Jadi mulane kula niku diutus Mbah Pah ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku dienggo ngaji wong sepuh-sepuh. Kula dipaksa Mbah Pah. Ya ana hikmahe dipaksa. Cara sing meksa Hamdani Ali serang ra gelem. Urung meksa wis dosa. Lah wong kiai kok diatur sing ngatur ora ya dosa. Pokoke anggere gak luwih tuwa iku dosa. Mulane kalau mau ning ndi anggere gak pernah tuwa aja ngundang aku. Ora oleh cara hukum adab ora oleh. Cara hukum adab jajal wong bodho ngatur ngalim hukum iki. Jawab. Jawab kira-kira. Haram apa halal? Jadi wis tak maklumat to, anggere gak pernah sepuh iku mula nek kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nah iya kowe iso adab. Wis pokoke keliru. Tapi sing ngutus bapak niku pernah mbah mek kula. Ini mau cerita, terus sanad itu harus dijaga. Sanad itu harus
Ketika Ki Bisri iso maknani ibris iku sanate iku duwe guru sing sekaligus mertuane jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair wae Mbah Mun. Intinya enggak lain dari sarang, mau manggone ning Rembang tapi hakikate tiyang napa? Sarang Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga sarang. Keluarga sarang hakikate ya ora sarang tapi Mekah. Mergo mbae Mbah Mun jenenge Ahmad Su'aib iku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, kakake Abi Bakar Sato. Jadi ilmu sing digawa hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas sanate napa? Jelas. Kata Mbah Rawani dengan makhraj seperti itu hakikate Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikate guru-gurune saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini harus kita jaga. Lah saiki usum wong Quran kok ditafsiri menurut saya. Matekno wong. Amit. Sing amit-amine sing ngrungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk pencermai semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wis ngono kowe ngundang pisan. Ayo jajal. Nganti wong-wong do mlete kok gara-gara mbok undang ya to, cepet. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora mbok undang, gara-gara mbok undang. Ngomong. Kowe melok dosa to. Nek gak diwamuk ini ora ngaku. Ya tapi kowe terus dendam ya ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, nek bar ya wis sepuro. Nek dibualeni ta. Ada ngamuk di bang tak lapor pangeran kemanten dong aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong ada ngamuk. Nak ngamuk itu kan kalau ora mesti mandi. Tapi sekali kalau gelo mbek pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing nggo Quran kula salat wah bahaya. Kemanten maksudnya dadi. Mulane aja geman tukaran mbek wong parek pangeran atau mbek Hamdani maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku bahaya. Tapi muga-muga ora pati gelem donga ben. Nek donga maksudnya ora pati ya. Tapi kalau mau mengingatkan mbok yo yang jelas wong jenenge Quran itu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukumnya Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah ndak bisa diduga. Makanya Nabi ancamannya mangqala fil Quran bi ra'yi, sebagian riwayat fa asoba. Nabi itu pernah dawuh fa asoba. Kalaupun benar itu tetap falyatabawa makadahu. Itu kalaupun benar, apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa'asoba, tapi sebagian riwayat itu fa'asoba. Kalaupun benar, itu masih falyatabawa. Lah maknane Quran ora angel iki, sampean pikir misalnya Fatihah paling terkenal. Tak warai ya. Mergo potensi salah. Apa wis salah ora potensi, pancen wis salah. Fatihah surat paling populer. Iku nak maknani iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ngene wajib ngene. Dadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, rungokno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, bayangno. Bayangno ora tenanan, kok nek kowe meni tenanan kok kowe bayangno Allah dijihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Dadi ketemune mesti tapi ora oleh muni mesti ketemu iku mbok memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham ya? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah ya khulufi makanen karena Allah bertemu. Yang jadi wong alim ku ya angel, dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah dadi wong bodoh kan enak, Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngrasa dosa santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah la yakhullu fi makanin, Allah ndak nempat. Wong orang alim ya ora kepikiran, dadi mulane wong orang alim ya baru kamu ora kepikiran. Tapi nek wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi bila Kevin walan khisorin. Wah, mesti ditambahi kono. Tapi aja mbok bayangno. Mergo kuwatir engko ana jargon Allah bertempat. Mulane wong alim nek nerangno mesti langsung double. Nabi ketemu Allah tapi bila Kevin walan khisorin. Mergo Allah iku la yutaka yaf gak iso di bayangno mergo Allah laisa kamislihi. Wis dong ya. Wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipeksa pangeran. Akhirnya Zamasari niku alasane Zamasari nek wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat ya terserah Allah. Nek ngono Allah nyiksa maksiat iku dolim mung kersa-kersane dhewe disiksa-siksa dhewe. Pikirane Zamasari ngoten.
Suwe-suwe niku masyhur ana anake wong alim, rada bulet tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno Mbak Jamasari. Wayu anake Jamasari senenge entuk wong ayu. Bareng malam penganten bar jima wis pokoke asik bar bulan madu. Bojone muni ngene, "Mas enak Mas." "Ya enak." "Ijek kepengin." "Ya ijek kepengin wong enak." "Ayo Mas baleni." "Wis ora iso." Jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe. Terus Imam Jamasari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakoni. Terus tobat dene. Jadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Jamasari iku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab Kasyaf iku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis ora usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bocah elek kok kalah lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalah mbek wong ayu wis kunane kuno. Jamasari sapa sing ora roh tafsir napa? Jamasari kabeh tafsir napa kitab napa? Kasyaf. Karangane sinten? Imam Jamasari. Tapi pincang dene. Ketukaran mbek ulama pasutno pincang. Imam Jamasari ku pincang, valid. Imam Jamasari tahu di pikiran gini, Nabi Muhammad mbek Jibril dari dekne afdal Jibril. Pikirane Jamasari, alasannya Allah muji Jibril iku innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Sama itu neng kono-kono panggunan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu enggak ada di Muhammad. Mulane afdal Jibril. Musuh debatnya ku wali. Oh bocah kok elek ngono. Pincang kowe. Lha maksudnya untuk ngomong pincang ngono gen ora kritik kowe gak mau pincang. Lah terus yang hari gak terima lah maksud terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep afdal Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifate kerene ngono. Lah iya kerene ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mbek sing diurusi iku keren di. Meneng terus sinten? Jamasari. Lah iya Jibril kerene ngono iku trimo nggo utusan. Ora maksud. Sing maksud itu Kanjeng Nabi. Lah iya mlane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah gamane cara cangkem elek panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji enggak ngaji yo terus kowe dadi koyo Jamasari tobaté ngenteni kelon ra iso baleni wae. Lha niku tenan teng kitab-kitab tobaté Jamasari ku bantah-bantahan niku ora mandi perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan nafsi kalae mergo kelon enak wong ayu bareng wis seneng Mas seneng kepengin wali ya kepengin ayo le Mas jare wong iso nentokno kepinginane ayo baleni ora iso ora kuat jare anggere wong iso nglakoni karepe wah semjebule digambar terus akhire tobat den dadi ditobatno wong ayu ya alam taro lha jenenge apa alam taro alam talam wong ben mikir dadi wa khuliqal insanu dhaifa ku iso iman nek sause napa sause napa mikir. Ada kata tengkoran alam taro alam napa. Makanya kula suwun nggih iman pokoke sampean iman nggih kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat. Ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng napa maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika. Kowe iku sapa kakean takok. Ngremaya mangan-mangan nek wis. Yo tugale kula ditanggo iki kisah nyata kanca kula SD. Angger kok nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iwak tugale ngene. Lah nek kowe nuruti protes ngono. Lah kowe adek mangan wong kok ya dadi taek. Ora usah mangan ben ora usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi taek. Kowe kok ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora tau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh pancen jatahan rokok. Mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masaidim. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji rasa takok. Takok malah neraka. Kok kadang takok iku wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do ketunan go jalalen ra roh. Ngalor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menohok. Masyhur itu kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini tak dudono ceritane.
Ini ada di kitab Ummul Barohin, juga ada di kitab Jami Usulil Aulia itu yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan apa? Jami Usulil apa? Aulia. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah apa? Naksabandiyah apa? Khalidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami'u Usulil Aulia. Itu ada perdebatan begini. Kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terus dari ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nak ngono Allah dadi raja ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus jare Mu'tazilah, pokoknya ngono, jare ahli sunnah ya pokoknya ngono. Lah pokok-pokokan. Nah, terus ahli sunnah tanya gini. Kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jare Mu'tazilah ya tidak tersiksa. Karena Allah itu mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Apa muni terpaksa Allah kok terpaksa, apa muni ora? Bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan. Kata Imam Ghazali ning bab Kitabul Qada wal Qadar, kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng copet, ya wis tetep gedeng pancen maksiat kon gedhengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno, kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceren gak jawab ya. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren to ora? Gawe. Sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandane anak emcung peceren berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa. Kowe sarap ta ora mending ngono iku. Enggak jawab ya ben sitok-sitok ben tauhid tembarang. Harap kan tetep kowe ngomong coba aja nek parak-parak peceren najis. Apa terus pepe peceren gaweanmu terus gak apa-apa cung ning peceren iku ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur dunya aja parek-parek maksiat. Paham? Lu paham tenan to? Lah mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Lah wong kudu ngaji ben ngerti. Aja kaya Zamakhsyari tobat ngenteni wong ayu. Tapi ya untung ndekne lah. Gelem kan ketitobat nang wong. Wah, ayo anak kiai